putra kula suwun badhe kula templungaken benawi sinuwun. Sadurungipun Kakang amaos weda-weda palupi. Rumangsa kowe ingkang duwe watak cendala iku amung manungsa lah kok jebul widodari kang dadi panutaning titah. Duwe watak cendala uripe anandang draka wanita siya marang putra kang durung derbe dosa. Besok apa ingkang mangka gandhulanipun Kakang yen to nganti ora peputra. Nadyan kaya ngapa putramu ingkang kaping 9 iki sayekti ndak gundeli tak taleni kraket lan jantungku. Mulaten tetela paduka sampun mboten rena apa switani panten ora tekan ngono. Mami apa timbangan awrat pundi? Sekawit aku panten ngeboti ature siadi nanging jebul bareng pun Kakang wis bisa ngungkap watak kang sarta kelagyamu. Yen to uriping Bathari Ganggung Sumanding Prabu Sentane amung bakal mbabar wisa mandi sak nggon akeh ketukulan ratun ing bakal ratun wong sak negara Ngastina. Mawon ratun ingkang sinuwun menika saged kula upamekaken madune wis napes glodhoke diguwang sak nggon-nggon. Mangsa barang siadi nggone nganggep yetinipun Kakang ora bisa pisah kalawan anakku ingkang nembe tok lairake. Kula menika widodari kedang namung sepisan lho. Apa ingkang tok